Sampeyan ngertos oyot. Oyot niku lek nyedot banyu niku sak sedotan pinten mililiter. Sithik banget nggih. Tapi wong bendina ketiga ritek pangkah nyedot sithik-sithik disedot. Lah tapi lek nyedot ajeg niku sesuwet niku gedhi dhewe. Niku. Jenengan ambekan niku ajeg ora krasa kok mara-mara tuwek dhewe. Jajal sampean wiridan apa ambekan ora ajeg. Aku tak ambekan sing akeh bareng ngono kok ambekan. Ngono terus semua endek malah ruwet sampean. Sithik tapi sing penting ajeg. Niku bisane malah urip. Katimbang diatnyeng gedhi-gedhi tapi ora ajeg iku jenenge banjir. Banjir, banyu niku lek sithik ajeg tenggorokan yo iso seger. Tapi lek wakah kudu mutah. Niku ngamal niku wirid niku sing ajeg senajan sithik.